PSB, selamat datang kembali. Nah, ini saya sedang berada di SMPN 1 Prambanan, mau konten. Wah, bapaknya lolos iki dadi calege. Mumbul, mergane ndur dhewe. TPS 3 sing Partai Umat banyak bapaknya iki. Selamat ya Pak Yudi nang TPS ku sampean unggul. All in. Apa? Ya ora sing saka Partai Umat kuwi guru bapakmu sing kene. Sing ngono kuwi. Wis aku iki. Ya. Hitungane kapan Mas? Ya paling ora sasi. Sesasi suwine. Ya paling ora kan rong minggu lah, rong minggu. Sore, engko sore. Oke, jadi ini akan segera dimulai ya. Akan segera dimulai. Eh, siapa pengen kasih kok ini? Ya, yang putra. Kencang depan dulu. Jangan bengkok, lurus. Yang belakang lurus. Bapak beri semangat. Agak jambak dikit. Udah. Semuanya. Bum. Coba. Di tiga. Sekarang siap, monggo. Yang PBB dulu. Kalau sudah PBB, nanti langsung PBB tangkap ya. Oke, ini malam. Enggak, enggak ngeyel. Allah ya Rabbi. Hadap kanan, hadap kiri. Serong kanan, serong kiri. Atau hormat. Kemudian istirahat. Berkui, periksa kerapihan. Hey,
Iki anak Triawan, iki lho anak Triawan. Wis. Oke, Cah, pagi kali ini peserta itu udah mulai memasak ketela untuk dilombakan. Dan di sini saya mengintip kegiatan yang ada di grup apa ini? Grup apa ini? Grup Scorpio. Aduh. Oke, Cah, nanti saya mau mencoba mencicipi nggone anak lenang. Ini sudah diremet-remet. Nah, itu. Nah, mencotot, mencrot. Nah, itu. Hah? Apa? Oh, senane ngono kuwi to. Oke. Wah, mangan apa kuwi? Kayune gapok lho, Pak. Oh, apa? Gapok lho, Kak. Oh, iya. Apa? Kanker gapok. Oke, coy, ini regu Scorpio mangsa apa iki, Mbok? Ora reti, coy. Telone gur diremet-remet tok ngono kuwi. Halo, Bu. Iki halo, Bu. Iki anak-anak lenange buat mangsa apa iki, Bu? Aja kaya wingi sego gorenge ya, Bu. Wingi sego goreng kok ora ana rasane. Gur werna kecap tok apa kuwi? Oke, sekarang saya mau melanjutkan ke apa ini? Regu berikutnya, ini regune. Regune dino iki mau. Dino iki mau. Regune dino mau. Dinane iki mau. Halo, guys. Halo, guys. Kae mangsae. Mangsa apa, Kae? Aku arek mangsi sik. Kae mangsa apa, Kae? Belum masak. Lagi godok. Lho, oke, coy. Iki mangsae telone rasa bakmi. Bakso. Telo rasa bakso cuwi. Juri, jurine dimasake popmi nggo. Tenane. Spesial nggo aku. Ora. Alhamdulillah, spesial nggo aku. Alhamdulillah.
Emangnya dua piro mine? Messi. Wah. Loh. Messi mono to. Wah. Iki kosong Gus mine iki jeblet tembusan dera to. Oh. Pak ya. Oh iya. Tembusan dera. Oke, pas berikutnya ini sedang mencuil-cuil. Mencuil-cuil apa meneh iki? Sedang mencuil-cuil telo. Kemudian itu ana sing jengking, ana sing ngiris, ana sing mangan, ana sing ngemil, ora ana sing ngresiki. Ya, ape? Lanjutkan. Iku jane mangan, ngemil wae. Oke. Kita lanjut tempat berikutnya yaitu masak apa ini ya. Oke, ini sedang memasak nasi bungkus. Oke, coy, ini memasak telonya nasi bungkus, coy. Nah, ini dorong masak malah ya. Lah, ayo do melu sampe. Oke, coy. Melu. Hah? Oke. Iki. Nasi. Dito kabar iki, nah. Hah? Nasi uduk. Lah kok ora diuduk-uduk? Ayo. Dene nasi uduk, hah, glindung ra ndoke. Ternyata ada endoknya yang glundung. Endoke glundung. Sorry, bosone campur aduk. Kayak iki kayak sego uduk. Eh, glundung. Satu ini piye, Mas? Oke, coy, sebelum kegiatan saya mau ngopi-ngopi di warung dulu ya, ngopi-ngopi. Ngopi-ngopi foto, tadi foto kopi. Jajan-jajan sikik. Penten kopi, Bu? Yeah. Nah, kopi ini mawon, kopi make tem mriki nggih. Ana pop mie barang. Kamon segone sego apa ya? Ah, segone nggungku apa nae? Kale pop mie, Bu, tem mriki, Bu. Oh, nggih. Eh, ayam bawang. Apa mangga selera? Apa ayam? Oh, ayam karo ayam bawang nanti ya. Iki ayam bawang. Aku ya kopi mie kok tak gawe kene wae. Neng kono ya ora ono wedang panas kok. Oke. Kita ngisi perut dulu untuk mengisi kekosongan. Ngopi-ngopi sama itu pomi. Nah. Oke. Pomi masak nang kene. Coba nang kene. Pangan nang kene. Oke. Oke. Kayak. Ya, di kayak. Ping ping ping. Gua tak kayak gitu, tak kayak ping.